Dari polosan begini bisa menjadi seperti ini. Anggone sing simpel-simpel bae, sing pertama-tama ki nyong nganggo krim sia. Anggone sing rata ya lur, ngasih ke leher-leher. Nah, ki produk kesukaane nyong lur, ngone Sokera. Ini sudah mengandung 6 kali vitamin C, moisturizing, bisa mencerahkan dan bisa langsung nge-tone up muka kita. Tidak menjadi abu-abu ya lur, tapi lebih cerah. Kalian lihat before dan afternya. Sing arep samaan, engko tak wae keranjang kuningnya ya lur. Taruh linknya nang kolom komentar. Pokoknya menurut nyong, iki wis apik banget yakin. Soalnya cerah iku ora medok lur. Kayak nganggo foundation kan kayaknya terlalu berat ya, anggar nganggo gue ringan banget. Kayaknya wis nganggo kabeh miki seluruh rai dan leher ben ora belang, terus miki nganggo bedak bayi bae sing kepenak. Nyong seneng banget nganggo bedak bayi, terus lanjut miki gawe alis. Kayaknya lagi seneng banget nganggo blush on hidung ben keton kayak pilek. Ketonnya seger bae kayak gue lunak nganggo blush on hidung. Untuk lip mete gue miki nyong nganggo nggone Maybelline sing nomor 210, terus di ombre pakai nggone OMG sing nomor 12. Pokoknya anggar makeup kayak gini kok ketonnya seger banget ya gue. Kayak wong terus aduh sih gue seger, terus juga kayak lebih muda. Beda maning ya lur, anggar makeup nggak kondangan. Sebenarnya makeup kayak bisa nggak kondangan, cuman ini nggak terlalu medok. Anggar kondangan itu lebih medok. Gue mikir nyong nganggo eyeshadow be nganggo lipstick lur, men mandan abang-abangnya gue matane lah ya. Eyeliner wis nganggo, lanjut gari nganggo bulu mata. Ki bulu matane nyong wis detik-detik terakhir arep entek. Bulu matane nganggo produknya siapa ya nyong kelalen. Kok mesti ana sing komen, "Mbak nyong lho rata yang dandan." Sebenarnya bukan karena Rika nggak bisa dandan lur, tapi ora belajar. Angger belajar dina-dina pasti bakalan bisa. Percaya deh. Engko ana sing ngomong maning, "Lah nyong arep dandan karo maring timba dina-dina ora pede." Awal mula nyong juga kayak gue lur, maunya ora pede, tapi salah suwe ya pede lah ya. Bodo amat baik, karena anak deleng dewek cantik kan seneng ya gue lah ya. Moodnya lebih bagus. Ora rewek-rewek ngono lho. Kayak wis rampung kabeh dandane, kayak langsung lanjut nyong nganggo parfum men wangi juga. Jangan lupa sisiran lur. Soalnya rambutnya kayak awuk-awuk banget. Tapi yang genang omah nyong jarang sisiran tuh lur, rambutnya rontok banget. Lagi nyong lagi nang jaba garap lanjut jalan-jalan dadi sisiran. Kayaknya nak dandan kayak lah, lagi senang banget nganggo kayak rambut sing dijelekadir nang maring ngarep kok. Lucu. Bar gue gari dicepeti lur. Kok mesti ana sing komen cepete pada bae karo anake nyong lur. Lah wong Rika dua anak wadon ya cepete warna-warna. Nyong ora dua anak wadon yang jepeti dewek kayak gue lah ya. Masa jepeti anak lanang mbok ya ora mungkin. Wis dandan kayak ketok bae wis rapi mbok wis cantik lur. Tidaknya angger ayu rapi wangi kan orang isin-isina bojone. Masuk-masuk gari nyong gawe tutorial makeup nggo kondangan sing mandan medok ya lur. Kapan-kapan bae nak mute lagi apik. Ya wis lah ya lur, ke videone kudu ngedisit lanjut ngasuk maning. Dadah. Wis cantik mbok.